Katun sarang mama black and ini depia gede aja lali sing hormati papa yang gising aman dewek sarang dia yang kerapiak maman gising dua sempet lako sampun lali selawase sana jendi lali gede. Ya Dewa ya Jagat Batara, Istana Cipanas pada saat saiki nganti sepi jempling langkah suara nenek apa. Sekloyonge anak isun kacung jaka segara, kang diangkir maring wong tua lanangi kaya dene kang Mas Prabu wengker bumi kang jumeneng ning Istana Tapomas. Karena bengen isun pernah urip bebarengan membina rumah tangga kelawan Kang Mas Prabu Wengkerbumi, sehingga menghasilkan keturunan putra mahkota yaiku Kacung Jaka Segara. Tapi bengen sanalika isun rumah tangga, Kang Mas Prabu Wengkerbumi ninggalkan isun tanpa permisi setelah weruh Ratu Rara Panas lagi ngandung. Ninggang tekaning mangsa mbak meta wong kang paling hidup dewe kelawan beli jelas alasan apa sehingga ninggalaken Ratu Rara Panas. Tapi seketika setelah bocah wis ngumpak ning masa dewasa kaya dene Kang Mas Prabu Wengkerbumi mendadak ngaduini perhatian maring anak isun Kacung Jaka Segara, sehingga diangkir kongkon tumekani Istana Tampomas saujare arep digembleng ilmu kanuragan bakal diwisuda calon putra mahkota ning Istana Tampomas. Tapi rasa curiga ning batin ora bisa dibohongi, sebab singarane ikatan batin wong tua wadon kelawan anak banget kuat. Rasa curiga, khawatir, uga was-was, sehingga isun ngerahakan sekabeh prajurit saking Cipanas kongkon ngamat-ngamati anak isun Kacung Jaka Segara. Lamun toh bener lagi digembleng ilmu ya dadi syukure, dadi baguse. Tapi lamun toh anak isun bakal digawe apa-apa, tentu naya tanggung jawab Ratu Rara Panas. Tapi ku sayang sampai saat saiki para pasukan isun durung ana sing ngupai keputusan. Bener kelawan orane keberadaan isun jumeneng ning Istana Tampomas. Rasa jenuh selalu menunggu, kanggo menghilangkan rasa jenuh Ratu Rara Panas kepengen menghibur diri kanggo menghormati Bapak Kubu Taman Sari sarang Mama Lura Taman Sari Negeding. Wong sing paling iman lan sayang kanggo menghormati Mama Edia wong Taman Sari sedulur saking Kedung, kanggo menghormati majikan tua Mimi Salima, kanggo Bapak Caryadi sarang Ibu Sunyai Keding minangka Bapak Ibu Tuan Rumah, kanggo Nok Sinche Mimi Haji Carini minangka Mimi Nok Sinche sarang Papai Ugi sing duwe jarum suntik saking Telakop, kanggo ngormati nyambung tuan rumah Mama Oglek, kanggo Kang Warto Kang RT Pepen Papai Anggi sing duwe soting. Apa sih sun ku kenang karma ning dunya ya sing akhire gawe sengsara ning badane isun. Ya Dewa ya Jagat Batara, ayo Mbak Meta dihormati sareng majikan tuane geding. Nah, padaku
Kulapa. Kanggo hormati Bapak Ibu tuan rumah, kanggo majikan sepuh Mimi Salima, Papai Ugi Nok Sinje, Mbak Meta, kanggo Mimi Nidiane Kedi, Sulap.
pura-pura su. Rampes. Prajurit-prajuritku. Dawuh timbalan Kanjeng Ratu. Dodok kang tumanina setahta kelawan diri nisun. Ketampi. Ayo pada pindaraya. Wahai paman pati sungkur geni. Dalem gusti. Kaya nisun Ratu Rara Panaswis ora sabar kepengen ngrungu kabar kelawan berita sing digawa maring sampean. Priwene kabar kelawan beritane Paman Pati? Ampura Yang Mulia Kanjeng Ratu Larapanas, sederenge kula nerangaken apa ningkang kula pundhak, setunggaling titah merupakan tugas Kang Mulia. Anggene kula medal saking Padepokan Cipanas nuju ing Istana Tampu Mas. Tujuane badhe tetilik putra panjenengan Ger Bagus Jaka Segara. Ternyata kula mengendaki suatu kedala lan gagal gusti. Gagal? Pengestu. Kelawan alasan apa sampean ngucap gagal? Apakah sampean bling werui ningen di anane jumeneng Istana Tampo Mas konon Paman Pati? Ampura Kanjeng Ratu Larapanas, sanes maun kaula niki mboten sumrap jumenenge Istana Tampu Mas. Namun ternyata Tampu Mas wonten setunggaling misteri gusti. Kula ambakta sedaya para wadya bala saking Cipanas dumadakan ing tengah batas pintu gerbang Istana Tampu Mas, dialangi kabut-kabut kang tebal. Hampir-hampir boten ketinggal lan kabeh prajurit Cipanas kados-kados kewalahan. Namun atas dasar semangat kula kelawan reka daya kula piyambak, kula saged ngembat ajian nembus dening wilayah Tampu Mas. Ternyata ampura gusti, seniku wonten setunggaling kawah calon tanda tempat latihan bala putra ing Tampu Mas. Ternyata sanes mawon putra panjenengan iki diwulang ilmu rajaniti atanapi diwulang ilmu ulah kanuragan, tapi nyata-nyatane tindakan jaler panjenengan Prabu Wengker Bumi penuh kelawan kebohongan gusti ratu. Maksude kebohongan priwen kono paman? Ampura bokat kula niki damel-damel maring panjenengan bendu ingkang kula suwun duka ingkang kula sangga bahwa putra panjenengan badhe dipabrik jiwane alias badhe dipecahi uripe. Apa Paman Pati? Ampura Yang Mulia. Anak isun dipamri jiwane. Pengestu Kanjeng Ratu. Kenapa sampean bisa nyerap anak-anak isun Paman Pati? Ampura Kanjeng Ratu, niku dikerumuni kabeh para prajurit Tampu Mas kelawan masing-masing menghembat apa kang dimiliki, cucuk carang landep pedang klewang keris kang landep ditumpakaken maring putra panjenengan. Tiba-tiba dumadakan munculnya Prabu Wengker Bumi kelawan ucapan kang lantang, "Hei Jaka Segara, dinakin jamkin sambata maring ibumu Lara Panas, sira arep tak akhiri uripe. Astaga ya dewata, kula sengaja mengembat ajian Sumarangga Dewa. Kula bekot putra panjenengan gusti, namun kelawan kerut daning nafsu Prabu Wengker Bumi, dada kula dikebuk panas kula melajeng
Bakta putra panjenengan boten terasa tekang tereng alas ucul saking tangan kula Gusti. Ampura, ampura Gusti. Anak isun kacung jaga segara lepas saking gendongan sampean. Melesat saking gendongan kula Gusti. Mati taurip panak isune paman. Lah seniki duka. Apakah maksi gesang? Apakah pejah putra panjenengan tertinggal ing tereng alas Kanjeng Ratu? Ya dewa ya jagat Batara, ngurungu pitutur sampean dari ibarat rara panas kesambar petir ning siang bolong. Tiga temen sampean Kang Mas gawe lara ning anak isun kacung jaga segara. Percuma ratu rara panas urip tanpa pendamping putra mahkota kacung jaga segara. Ampura Kanjeng Ratu, sing salah dudu putra panjenengan. Iwal pepati sungkur geni kelawan kami prajurit Cipanas. Ampura nyuwun pertimbangan Kang Agung Gusti. Rara temen perasaan isun bang. Isun sing gedhekaken kacung jaka segara. Tempo wis kupak ning dewasa. Sampeyan gawe kaniyani. Kaya-kaya sakit hati. Bagaikan tertusuk seribu jarum paman pati. Takdir kemarin kena dipungki. Sesampune kula angwer kiambek bahwa sikap lan perilaku Prabu Wong Kerbumi kang di luar batas kemanusiaan, niki kula sumrah maring panjenengan Kanjeng Ratu kang dados ibune mangga. Lamun bener perilakune Kang Mas Prabu Wong Kerbumi sing gawe laraning putra mahkota isin pengen ngajak peperangan kelawan Wong Cipanas. Berarti yang mengkonon Kang Mas Prabu Wong Kerbumi arep ngajak ribut kelawan Ratu Rara Panas. Bahaya prajuritku. Mangga sandere. Semangat juang sampean kabeh. Ayo tangi bantu Ratu Rara Panas. Bagi kabeh prajurit. Percuma Ratu Rara Panas kewilang Ratu anak ing Cipanas. Lamun ora bisa gawe perhitungan kelawan Prabu Wong Kerbumi, penguasa Istana Tampomas. Isun bakal memporak-porandakan Istana Tampomas paman. Isun bakal menghancurkan Kang Mas Prabu Wong Kerbumi.
Apakah niki merupakan pilihan kang tepat mungguh panjenengan ratu? Langkah maning sebagai balas dendam rasa sakit hati ratu Rara Panas maning kang Mas Prabu Wangkerbumi. Berbila mekatan kula sumrah maring panjenengan ratu Rara Panas dengan cara apa panjenengan ratu? Pada disun tu mekaning istana tanpa mas orarep nggawa uju disun ratu Rara Panas. Loh, maksud panjenengan ratu Rara Panas pripun? Uju disun bakal terubah jadi salah sawijining kesatrian supaya isun leluasa menghancurkan kang Mas Prabu Wangkerbumi. Bila mekaten kula anderek siagi kanggo menyaksikan apa kang dados tandang tumandang panjenengan ratu. Sampeyan aja padang lamun ya. Nggih. Gawe semangat juang. Makai prajurit-prajurit anak Inci Panas. Mangga sumangga. Kita bebarengan nganak Sidakep Sinuku Tunggal. Sidakep menghadap maring sang dewa kang maha penguasa. Taman Pati Sungkur Geni. Isun bakal merapal ajian maliwarna. Hong wilaheng santia sangaputu. Hong wilaheng santia sangaputu. Ajiku maliwarna, mancala putra, mancala putri. Hong wilaheng ya dewa. Hong wilaheng. Hong wilaheng. Prajurit sungkem prajurit. Sembah ingkang kula aturaken panjenengan ratu. Sejenak kula kaget lamun tanpa diawali kula rasa bingung. Lah seniki sampune panjenengan robah wujud. Wanoja seniki dados kesatria. Sumangga kula sumerah mari panjenengan ratu. Monggo monggo. Ya Dewa Betara Agung, prajurit kesawang jeneng sampean kabeh. Namun lamun sikap eten panjenengan ratu ya disebut pinter tapi kurang bener rai. Lulul mangga mangga kanjeng ratu. Aduh bleng tuh. Ai ah ah ah. Kuning kebangan pengen mangan
Iya. Diam. Coba tuh alat bantu. Apa sih dia waki orang restui takononnya? Ian lara panas dendam lawan suami dewe. Tapi atis menelarane dewa. Apa sih dia waki orang peduli lawan hati ni wong wadon? Kang diremek remek dia. Ampun. Jiwa darah panas orang bisa. Ampun dewa. Aduh codok, aduh. Aduh. Ambil nabrak sampah. Rayi Wirabunda. Kula kak. Sangat prihatin aku. Kaya-kaya susah payah panjenengan ratu. Cuman saya priwin suaranya orang bisa rubah. Pak Anggang, tapi batin tetap barengan. Najan jiring patepi, kaasih mola kasili. Duh engkang panutan gelis. Ampura, ampura yang mulia. Orang dua ini perasaan, orang dua ini belas kasihan. Wong lanang orang rasa kaken, tapi sun wong wadon sing rasa kaken. Ngandut-ngandut jamane sangang bulan, wis kedigar mandipaten. Duh, ampun. Ampun, ampun, sadar dingin. Ya, tiba Batar Agung Wirabunda. Kula kak. Priwin baga Kanjeng Ratu semukene. Kelawan nuruti margane nafsu. Sadar min Kanjeng Ratu sadar. Dibaktakaken kasur ta mriki. Aja. Sebab iki lagi timbul kerutan yang nafsu rayi. Sampeyan mah ora bisa ngrasakaken. Nggih. Betapa lara atine lara panas kelawan kakang mangker bumi. Dasar sampeyan mah pernah durung pernah duwe anak sia sale. Loh. Ya iya wong lanang padha mrojo lanang. Hei, Kanjeng Ratu. Ari kula mah ari anak mah tuwe. Cuman ngetok kena ya durung. Panjenengan mah ya pantes rasa sakit gak? Ya, karena wong wadon mah disebutnya perang sabil. Iya mulane ge wong lanang mah duwe perasaan, ora duwe perasaan. Lho, perasaan ampun cucer rempong. Ini erong rempong. Kaya apa bahasa mengurut? Kulaku kurang jelas, tapi sing jelas dikit dispas kene, Gusti Ratu ki. Kaya apa? Kaya tukang rias. Oh, bocahku. Tapi aja watir. Nggih. Aja mandelik meta sirakku.
Tapi aja khawatir. Najan lara panas kayak kenen wujude. Nggih. Tapi sekarang penasaran kakang bakar bumi. Orang bisa robah. Najan jurang penghalang sing jadi halangan isun lara panas. Tak runjang mangsa burungan. Tunggu. Sanes mawon kula niki ngalangi tingkai panjenengan ratu. Cuman kula sedikit rada curiga. Priwen cekang. Memang kula percaya sampean ngembat ajian tirikrama. Lanang bisa dadi wadon, wadon bisa dadi lanang. Nggih. Mau sampean wandane ayu montok denok. Seniki rupa wujude ganteng gagah perkasa laktia Raden Gatotkaca. Tapi bakal laku lampo bahasane meketen. Piwen lamun ketepuk rawon remek ya. Bumi sampean. Aduh cangkar remek. Aduh copot ae copot. Cak pencetakan dikit. Aduh. Ya wis. Aduh. Bukatan selawasnya makanin baik. Batir. Lo. Ayo. Berarti sampir ngeremehakan yang kemampuannya lang lara panas. Lo. Singaran nuju 10. Beli siji karo sanga. Gigi. Beli loro karo wolu. Pestu. Beli telu karo pitu. Gigi. Papat karo 6, 10. Sedasa. Singaran dendam materi kakang bakar bumi pirang-pirang carane. Oh. Beli mati kenang golok kenang ladi. Okay. Beli kenang ladi kenang tambang. Okay. Beli kenang tambang nyamat gledek. Yeah. Oh. Mulane prajurit aja melu-melu. Oh. Sekin urusan rumah tangga dan lara panas. Okay. Aduh. Loh, sirup. Aja muda maja. Oh, ketemu karo beta rasane. Pada karo tukang kendang hari pada. Oh. Kakang bakar bumi. Non. Nih, sirah si semaur. Pasti kudu-kudu mateni apa isu. Aduh kader teman gua. Kenang lungane kita mah kenang lungane iki. Aduh. Coba rata sing keker ka Kanjeng Ratu rata sing keker lungane. Wis ini. Wis. Aduh. Ya ampun. Kakang bangker bumi. Kin mah bonggan sapa kawitan gawe lantaran. Iya, ningan. Lara panas. Bagus. Sakit atine. Bener. Laksana kesengaja ninggal jengking. Tekate nika. Di ai ati. Tekut iki sing ini. Ampun. Aduh. Kuwon karena saking nafsune Kakang. Iya. Sampeyan krungu beli masing terakhir. Priwen. Kabeh kadang prajurit aja melu-melu, Cek. Urusan rumah tangga. Iya. Tapi ingat, kita sebagai bawahan tetap terpanggil. Plenake pemimpin termasuk plenake kula bawahan. Kula kudu pripun, Kakang? Rai Girang Budak. Kula siap. Kabeh perawat dia balaji panas. Iya. Antara pemimpin dan prajurit laksana ikatan mata rantai. Benar. Kau orang bisa putus sama sekali. Iya. Maka dalam al-hiki maklumat saking sungkur geni. Iya. Kita kudu berubah sikap kayak Kanjeng Ratu lara panas. Nyipat maning. Mali warna. Iya nyipat. Iya. Dadi wong edan. Mong sepisa asirama kayak Kanjeng Ratu. Oh. Ilmu nega durung sepira. Benar. Tapi kita duwe akal, Rai. Cara ya, Kang. Panjenengan ratu mau ngembat ajian tirikrama. Iya. Gede bisa dari cilik. Wadon bisa dari lanang. Benar. Kita kudu bisa ngembat ajian pikir. Pikir kita abyor. Iya. Wanggo sifat keprajuritan. Heeh. Manggul balok. Iya. Abyor ya. Siki kita kudu robah wujud penyamaran dadi rakyat. Nyamar. Dadi rakyat supaya aja dicurigai wong tanpa mas. Bener, mancing akal. Kita dironcot prajurite. Nganggo pakaian sederhana. Gih. Kita membuntuti langkah Kanjeng Ratu. Iya. Mancing ning tanpa mas aja dianggap prajurit ya. Iya. Ayo, aja dos proto. Aja ginggang sedang dibuntuti Kanjeng Ratu. Kangkang ning ngarep, prajurit siap injangi. Kasih emang sayang sanok septi sampun lali selawas ini.
dingin yang tenana Kanjeng Putri. Yang kok dingin sih Mas? Aduh. Ya ampun. Kok dingin? Kok dingin? Dingin baik. Ya sampai nasi jorok-jorok akan tumpul lebih lama. Berdua sampean kula mung ketinggal kalau sampean Kanjeng Putri mung ketinggal tolega sampeanku awan bengi pengennya kesanding baik karo kulaku sejauh mana sih cintanya sampean yang kulaku kan Mas? Oh sedurunge tak jawab sampean aja kaget ya kula takon dingin karo sampean takon apa sayang kanggo yakin garwa nomor pira kelawan Gusti Prabu Wengker Bumi lamun sampean pengen weru isu niki garwa sing 30 sana kan astagfirullahaladzim ya ampun hari giliran sok kebagian beli sampean takon giliran ya sampean ngomong-ngomong soal giliran kulane sedih Kang Mas. Maksudnya? Ya artine kula iki wong wadon laksana campas sing langka hargane sama sekali ning matane Kang Mas Prabu Wengker Bumi. Iya. Bayangaken ning sampe keluargane Kang Mas Prabu Wengker Bumi di 30 sanga jumlahe. Sing arane giliran kadang-kadang sewulan kadang rong wulan nembe tekan kadang sampe telung wulan sedangkan sampean kudu ngerti sing arane tuntutane wong rumah tanggaku telu kan Mas ya sandang sanding sandung disandange murup marong lamun ora disanding ya blena disanding bae awan kelawan bengi lamun ora disandung sandung ya blena Kang Udin bone hormati aja lo dipikir lamun ngerti dadi cekake najan Kanjeng Putri wis duwe laki tapi masih klanti hingga sun sebagai pepati sing kanggo sasaran ya sampean ngerti wani selingkuh karo kula ku karena sampean jarang digilir. Ya iyalah Mas. Oh. Mangsa iyalah mon kula ketunggon bae awan kelawan bengi kula sampe serong kelawan wong lanang sejen bleh mungkin Kang Mas. Gini kan Nen. Lamun ketangguhan ning laki sampean tanggung jawab bleh. Ayo. Kang Mas, lawe gangga. Sampean wong lanang. Kula wong wadon. Jareng basane berani berbuat isun berani tanggung jawab. Benar. Wis tak dadapi untung kelawan rugine. Iya mengkonon. Senajana sampean iki demeni kula wong duwe laki. Ananging sampean ora dosa Kang Mas. Sebabe cintane ora bertepuk sebelah tangan. Oh suka-suka. Sampeane suka? Heeh. Kulane nrimo. Enak kan ya? Ya. Nembe ngerti. Yen mengkonon kita leluasa bebas hubungan kawan sampean. Ya, hari tak pikir mah kita kesembengen. Larak lirik ketuntungan mengkinen perjalanan.